Kaano angin, kaano udan, tembok sekolah luar biasa negeri Kending, Kabupaten Probolinggo sakdawane 30 meter roboh Jumat sore. Robohe tembok iku ngebruki 3 warga kelebu balita bangunan omah mbarek Bronfit. Kaono angin, kaono udan, tembok sekolah luar biasa negeri Kending nang Desa Sebaung, Kecamatan Kending, Kabupaten Probolinggo, Jumat sore mau moro-moro roboh. Tembok sing dokore 4 meter mbarek dawane 30 meteran iku roboh ngebruki bangunan omah Bronfit mbarek 3 warga kelebu 1 balita sampai ngalami jatuh. Korban yaiku Muhammad Solehudin umur 17 tahun, Budi Haryanto umur 35, barek anake Saka sing umur 1,5 tahun. Akibat kedadean iku Muhammad Solehudin jatuh nang tangan, sikil karo bangkekane. Budi Haryanto jatuh beset nang tangane, sauntara Saka anake jatuh beset nang bathuke. Budi Haryanto ngaku pas kedadean dhek tepake gendong anake ngadeg nang cedhek tembok. Dhek sempat melayu tapi sik kenek logrokane tembok sing roboh. Kedadean rubuhe tembok iki wis ditandangi anggota Polsek Kending. Polisi mbeber olah TKP mesisan njaluk keterangan saksi kelebu tukang sing garap pembangunan gedung SLB gawe mastekno apa penyebabe. Sauntara Kepala SLB Negeri Kending Ami Rusmini mastekno pihake tanggung jawab nang korban sing jatuh mbarek sing omahe rusak. Farid Falevi, CTV.